gak gelem ngomong. Yo kene ku ono eban. Hah? Walah yo iki mangku dibatesi, tapi ngomongnya ayo ketemuan ndok ban ae, kok longgolong nang ban. Ono ngene aku mesti. Gak jelas. Ya wis lah aku ngenteni nang ban nek ngono. Loh, kan gak teko-teko. Lah iya, jare janjiane nang ban kok arek gak ono nang ban. Gak apa-apa tak anteni. Loh. Iki ada bolongan di sini. Banyu, iki banyu apa ya? Loh, jangan-jangan iki banyu sumber. Rezeki yo. Tak cocokno bestiku mari ngene ono sumber rezeki iki rek. Oke motoku tak gawe ae ben kok delok sumber iki lebih anu jernih. Ya Allah. Walah iki ra ngono. Bunuh diriku. Nang apa ndasmu ndok kene iku? Aku gak enak lho, Beb. Kok iso sih? Iki mau lho, Beb. Kan aku mrene ono bolongan. Yo, lah iki ono banyune. Iki sumber, Beb. Sumber apa? Kok kalenan ngene, Res? Butek iki, Beb, butek. Ya, Beb, sumber rezeki iki, Beb. Salah. Ayo saiki. Ngono ya kon cukup banyu. Ngene, saiki awakmu foto-fotoku wis ta. Deloken ben kene ban. Walah. Tok adoan lho ketok putih ban. Ha iya, jurni yo. Iya. Lho iso. Ayo mari kita nyeluk Pak RT ta, Bob yo. Iya, ayo. Bukan mari. Wis ngene ayo diakal. Mulai meneh awak dhewe buka usaha iki yo. Iki meneh ku dibor kaya ngono kok dideken tandon. Oh ya wis. Beb. Ayo Beb, cepetan Beb. Golek Pak RT Beb. Iya.